warahmatullahi wabarakatuh. Bu, nyuwun sewu kula saking Audi saking SMP Al Fikri kelas 8 no absen 19 badhe wawan rembug kalengan panjenengan punapa kersa. Nggih, kersa. Sinten asmanipun panjenengan? Kula Rifat. Punapa pakaryanipun panjenengan? Kula ketua TU teng SMP Kaliki. Kangge napa panjenengan saged milih pakarya menika? Kula remen kalih pakarya niki amargi kula saged ketemu kalih lare-lare ing sekolah. Pinten pintantuk arta saben dintenipun utawi saben wilanipun. Saben wilanipun kula angsal arta 1 juta. Kula nyuwun cariyos bungah lan rekosanipun nalika makarya. Cariyosipun kula saged ketemu kalih lare-lare